budal neng pasar. Iya, entar yo rong jam. Delok manten, lambi sing apik awak, biar. Kowe iki nganggo jilbab, ora trimo dikeki blos, kene dikeki kembang, ijane sirah apa kijil kan yo. Delok manten lambine apik neng pasar, lambine anyar bareng neng omah. Nganggo daster ramoh coklat gune pedot sitok. Mulai pilihannya juga ikuyuk ambune remason wong lanang ngedak ya wek ngono landine goncengan karo sing lanang arep buruh arep jagong ning pasar sing lanang gonceng lho sing lanang rada mirip wong wedok ayu kumpule dicetet matane nek wong wedok wong kuwe lho ora iso ngopeni ragamu ora iso ngopeni sariramu. Dawuhe para sepuh biyen iki ajining raga gumantung saka busana. Ajining diri gumantung ana ing ati, ajining awak gumantung ana ing tumindak. Raga ora gelem ngopeni njaluk diajeni. Nggih to, Pak? Nggih. Tapi bangi pake pokoke ben. Ya ngono do cocok do ya ngono. Dandan kanggo sing lanang. Napa melih? Wong wedok sing calon mlebu swarga nggih enten melih. Kula cuplik setunggal mawon. Wong wedok sing calon mlebu swarga niku nek sing lanang butuh sak wayah-wayah, wong wedok kudu siap. Banyak. Tun Sri Mah Siti. Dalune rimaten. Rungokno kowe aja. Ketok-ketok ra krungu kowe. Wong wedok sing calon mlebu swarga niku nek sing lanang butuh sak wayah-wayah, wong wedok kudu siap. Ora oleh semoyo rungokno tun kupingmu. Saiki wong wedok-wedok nek alasan pintere ra umum. Sing lanang nyedak oleh nyenti-nyenti nyapa nyedak barang awak kesel kabeh lho baru bau karo. Ya isah-isah mepe giapa ngopeni bocah-bocah rasane giak. Sing lanang terus ngaleh luntrung luntrung tau dia sing ngono kuwi lanang ngejak ngono nyapa rasane ngejak aku selape iki lho ora ngrasak wong iso oleh gas iku sikil-sikil digulas nang tekan lho rasane ngejak jorong warak tenan sing lanang ngaleh luntrung luntrung niku nek sing lanang butuh wong wedok ra nglanggati. Saiki diwalik ya Pak Pokol. Wong wedok butuh sing lanang rasa nglanggati. Apa ora kowe buntet ya ben buntet kowe. Wong wedok butuh sing lanang rasa nglanggati saiki. Alah alah, rong minggu mesti lambine modet. Nyapa to mesti kok kurut ya Gus. Alah alah, turu ra nyapa-nyapa barang sikil iso diantol gatol. Sapa mung dhewe sawu ya coba. Turu ra nyapa-nyapa sikil diantol gatol nek diparingi termaksud. Modiale kok iso. Tenang, tenang, tenang. Ngoten Bu sampean sayang kali pae nggih Bu nggih. Nggih Bu nggih. Sayang nggih. Nah, coba kita karo Pak. Walah kuwi jam bumi ndek sira teng isor. Nek sing lanang butuh sawayah-wayah, wong wedok kudu siap. Ibarate wong wedok niku sawah tegal, sing lanang pacule arep dipacu sawayah-wayah, wong wedok kudu siap ora oleh semoyo. Iku lho, Bu. Wah, tenan angel ora umum. Takal abang tanggal abang mungkin tanggal abang itu niku pak sampean sama niku lho dong tuku kono maksudnya tumbas daharan mergane gak nasak teng dalem kok mesti pikirane tekan bindi kok ya wong kok iso lengok kaya
kayu gapuk, kayu nek sing siji teko, sing siji gumuyu, sing nomer telu gapuk, nek sing siji wegah, sing siji kudu gelem ngipuk-ngipuk. Nek sing siji wegah, sing siji kudu gelem ngipuk-ngipuk, menehi semangat supaya nileh nyambut gawe, leh makaryo, leh golek pangupa jiwa, saya sregep, saya semangat, saya sangkut gumregut kanggo nyukupi keluarga. Amin Allahumma. Allahumma sholli Muhammad. Niku Bu, nek pake pas loyo, pake pas ora semangat, sampean sing nipuk-nipuk. Ayo to Pak, ben iso kaya kancane. Iki lho kancane tuku sepeda motor lho. Kuwi nyambut gawe sing tenanan to Pak. Bapak dhewe ben iso tuku sepeda motor umpamane ngaten. Semangat nipuk-nipuk lengo kayu gapuk niku sangu kanggone wong omah-omah. Mbuh niku manten anyar napa manten kawat gocek ditelu niku insyaallah sakinah mawaddah warahmah. Sami kini wajan luar biasa pokoknya. Guru-guru HP niku wah. Napa mleh wong wedok-wedok niku saiki sawer itu dicekel HP. Krungu suara adzan itu setok-etok gak krungu. Krungu suara adzan magrib etok-etok gak krungu, krungu suara adzan isya etok-etok gak krungu. Tapi nek HP-ne muni sapa yo SMS mesti. Mau diale ngoten HP ku ndi mang. Endi mang? Iku wis. Oh, iki nang kene kok jiwa kok malah ilang iku. HP niku sakniki wah teknologi nyolot canggih. Nyolot maju. Tapi sampean hati-hati gunakno teknologi. Yen kula niku enten. Mulih saka luar negeri HP-ne anyar. Sholat ning gone masjid jelalah imame niku tuwek sepuh tur latah. Imam tuwek latah. Ngimami pas waladzolin amin karpe arep surat-suratan surat Al-Ikhlas jelalah nguri HP-ne dering muni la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 l
Allahu akbar. Masa enek surat Al-Ikhlas nggawe ser. Hati-hati sampean gunakno teknologi, hati-hati sampean gunakno HP. Jaman sakniki ilmu pengetahuan dan teknologi jangan sampai mengalahkan iman dan takwa. Ayo bareng-bareng dijogo keimanane, ayo bareng-bareng dijogo ketakwaane. Jaman sakniki kiai ustad ora enak sing nggowo tasbih. Jarang kiai sakniki ustad sakniki ulama sakniki sing nggowo tasbih. Sakniki ngalor ngidul sing digowo yo HP. Kiai nggowo tasbih jarang mboten enten sakniki kaya-kaya. Ngalor ngidul sing digowo yo HP. Tasbih sakniki niku paling hadiah umroh dipasang ning mobil ketika ning ngarep latek. Dadi sampe nek mati sing mlebu swarga ora wonge tapi mobil. Tasbih ilang ora masalah. Tasbih ilang ora mikir tapi nek HP-ne ilang, bojone, mantune, anake, putune diseneni kabeh diuring-uring kabeh. Nggih napa nggih? Niku jaman sakniki ngoten niku kenyataan ngoten niku. Kemajuan ilmu pengetahuan dan teknologi mengalahkan iman dan takwa nggih teng mriki niki. Kula ngerti nek daerah sumber asri nggih. Piyaine piyai religius hebat-hebat. Ati tek bapak-bapake ndamel kopiah, ibu-ibuke ndandel jilbab. Kula percaya kula sering tanggapan payah teng mriki anggere mulih padha esuk ngono payah subuhan. Allahu akbar mesti kabeh padha tangi budal
masjid. Neng masjid tak delok imame sitok karo jamaah loro. Ngono e gayane imame sawusuku waktu fa'in atas di atas ditawani salat lurus ke atas sapmu. Sap ndi sing dilurusne? Jamaah loro kok. Jaman sapunika aneh marang. Jaman sekarang menika aneh. Anehe teng pundi? Arep ngadep Pak Lurah niku mawon batikan, kopian, celanane hebat sepatunan ngadep Pak Lurah. Ngadep Pak Camat damel jas dasinan sepatunan disemir mengkilat ngadep Pak Camat. Ngadep Pak Bupati nggih ngoten, damel jas dasinan kopian, sepatune mengkilat bareng ngadep Gusti Allah pas salat. Dan sarunge ngluntung. Baju koko tipis ngantek kaosin jeru ketok neng masjid lah baju koko tipis kaosin jeru ketok tak woco sokong beliau baikun sebelahnya kalpanak belah itu imamnya ronda ini jane masjid aku pasar pindah arep ngadep bupati kelambine jas-jasan dasinan sepatu mengkilat ngadep camat ngadep lurah nggih ngadep bareng ngadep Gusti Allah astagfirullahaladzim ya Allah jan banget tenak wong wedok-wedok iki mukane sarung pake kok e ngantek ra mentolot nyapang aku sarunge ngluntuk baju koko tipis modelnya putih semu coklat lho saking suwene ra diumbah. Mulane niku nek kula mboten sate kula salahne mboten pake buke. Angger nang pasar lho blak-blak sing dilirik jilbab. Kula nek bedhek wong wedok-wedok nang lemari niki jilbab nek 7 nek 8 nek 10. Nek sing abah, nek sing kuning, kembang-kembang, ungu. Tapi nek bapak kubuk ya ireng kuwi ya. Rupanya sampe semu coklat bladus-bladus ngecil dinggo enek si kopiah putih sitok nih paling hadiah umroh paling biasa ngerti ini biar ngerti ini yang ngecok-ngecok kalau pake lah tau gitu kok anak kopiah ngesaknya gini pake ya pengen gaya pake ya pengen ngelitar jika ada tempatkan sampe itu bahasnya kopiah gini sarung ge sarung cap gak gajah duduk niku sarung cap gajah duduk niku biasanya pelari ini terjeru bakunipun katresnan wong omah-omah wong berumah tangga punika nawaitunipun yang pertama adalah ngibadah ngarep-ngarep ridhanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala supados pikantuk pitulungan lan syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Amin. Niatono ngibadah wong omah-omah niku ladang pahala. Wong omah-omah niku sampeyan arep apa wae dicatet kalian Gusti Allah pinangka amal kesaenan niku wong omah-omah. Nek sampeyan salat paling nggo 5 menit, sampeyan poso paling nggo 30 dina utawa sesasi. Tapi nek menikah niku dari awal sampai akhir dicatet minangka ibadah. Iki napa nggih? Sampeyan iku lho bu arep budal nang nggo pasar. Salim karo pake. Salaman tok niku lho. Pahala sampean. Dosane rotok, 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 rotok. Napa mulih gelem ngambung tangane plek padha karo ngambung Hajar Aswad. Nek wonge wirgah ne aswate kaya apa niku. Niku nembe sampean ngambung dereng sampean engko nek pas meteng suwene sangang sasi 10 desa niku mengke 10 dina nggih
sasi 10 dino sampean bobot utawa meteng ngambrut jabang bayi niku tiap harinya dihitung dino kamal kesaenan nopo mulih mengke sampean nek pas babaran utawi lahir nih pahalane padha karo wong munggah kaji sampean meteng babaran ping 9 ora ngalah-ngalahne Pak Kaji sing munggah kaji ping 3. Enak wong wedok niku golek pahala. Ibu nggih. Lanipun sampean aja wani-wani karo wong lanang sampean. Sampean babaran sampean lahirne niku sampean pahalane padha karo wong munggah kaji. Munggah kaji sakniki wis 35 juta dadak ngenteni 12 taun. Sampean karo Pak lho ngebul ya kiku-kiku. Bayai. Padha karo wong munggah kaji. Gampil Bu sampean golek pahala. Mulane sing kanggo manten-manten anyar iki wis mumpung ngeten iki wis bau adem. Dasare nek bolak-balik oglangan mati lampu. Arepe woh apa nek ora katuk-katuk kok loro. Menak urip teng sumber asri ngeten iki, wah jan masih ada teng desa tapi warga masyarakate guyub rukun. Warga masyarakate menjalin persatuan dan kesatuan, ora ana tukar padu, ora ana bentak sirah, ora kaya sing ning kutha-kutha gedhe Jakarta lan liyane. Mriko-mriko geger, Pak. Tapi mriki alhamdulillah guyub rukun. Urip teng desa ngeten iki ayem. Pengen mangan pelem ya peleme dhewe, pengen mangan jambu ya jambune dhewe, pengen mangan kates ya katese dhewe. Pengen mangan dok ya. Dok ya titik dhewe, ngoten